nalongso wong sing gak tresnani yen janji opo aku salah yen aku jero tembang lamis sing jero jojo opo salah awakku iki kowe nganti nyapa to telepon Esther sik ya mbah sing mulah karepmu ben tambah wong titik ngene ayo di bocah Apa to, Nis? Apa? Halo? Di omahe. Ono apa ya, An? Ya. Tadi kau tak rono tak ngopi sik. Tenane ah. Ya wes. Ya budal lagi. oh ya wes tak tunggu Iya. Gentayangan tansah gawe rupeto ayo diurep nih apa nih yang diurep ki dimulai meneh masukku nyanyi oh iya nah iki enak sulit ki ngopo ya gue ngepas kiramane irama batukmu ya kan ya ben suarane agak-agak iki apik lah oke ayo lagu apa lo asing ke opo salah awakku opo lagi tak kok bocahnya kenapa iki nguling-nguling seorang gadek kono lho ngarep bedian ono men banyune jang map ngono kok tekan ngono lha piye jare aku rene arep gawe kopi oh yo lali wis mlebu yo jero wae nang kene malah kopine ndang adem keneng AC alami iki jero wae wis lha kok enggak bocah aku ya wek ayo milu ding wis ayo hidupku tanpamu tanpa ambulan ini ngopo kae bol garing wis kok iki ning ngopo panganan iya oh iya panganan dilangkai Bailok bandi kopine ya gawe kopi ya oh alah iya, jare marak gawe iki. Ndek omah ape. Kopi apa? Kopi susu apa kopi? Sing yo. Kopi gandul. Oh, ya wis iki dipangani. Me. Jelas iki THR. Heeh. Turahan apa iki? Turahan barang.
Turang-turang ini enak ya. Turang ini enak ya. Duh, enak adalah. Kudu kayak titik piye ya. Paling gawe ya, kali kan menang kan. Titik. Weh, terakhir suara ku apik sih ya. Ponakane nasar ki yo ngene iki, Bro. Kowe nganci, kekolenan iki. Apa mergo? Wah, ya Allah. Menurutku ya apik ya, jadi wongku. Aduh, pecah. Misi air panas gundul. Kopi iki lho singkirne sik apa piye. Nah. Iki kopine diombe. Lapo ya? Kowe ngomongane aku ini ya. Ya iki dolan ngopi. Ngono ya? Ayo lek ngopi ngomah dhewe iki ora enek sensasine. Mbek itu seru. Ngono jare ono opak ono perlune. Lopake iki ngopi. Bu. Ini cap jempol ngene nah. Oh, aimu. Woi dumbe. Ya Allah. Lapo? Astagfirullahaladzim. Ngopo? Ampun ya Allah. Ngapa ya kowe? Aku lali ngarit. Oh, itu. Ya ora bari aku ngarit sik. Kok nek pedhosku nesu ora gelem dibelah piye coba. Ora Belah ta? Ya iya. Diculke ngono kuwi lho. Ya aja lah aku yang tuku lah. Ya Arang iki. Coke lan deh ben golek mangan dhewe. Ngono ngomong kancane Rene, dirantenya tinggal ngarit. Piye wong lali aku mau kok. Bakne ngarit. Terus dolan ae. Ya wis. Kowe karo Arno tunggu dene. Nah, Aku tak ngarit sik. yo. Ya. Yo. Ya iki tembone kopiku. Ya, kok ndak diseruput lah. Ah, Gasing lah, ngono selawane ben iku lho. entek ya. Begini. Iki kanca dintoe nemen. Enak ya. Lah, iki lagu apa iki? Lagu opo lah ya? Lagu cerita-cerita itu. Oh enggak, aduh kok. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan. Tanah kering bebatuan. Tubuhku terguncang di tempat batu jalanan. Waduh. Ya Allah, suket.
tomat wis. Semoga aku lali nganggo masker iki jelas iki. Gosek wae. Ya. Waktunya ngarit. Suket meneng-meneng ini ya. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sarira rira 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 rira. Wah, ya Allah apik suara. Penggawean mek ngarit. Kon sekolah males. Sekolah SMP, ijazahnya SD. Iku ngono ijazah ilang ya Allah. Serah layak ini terakhir. Sayangku tercintai. Halo sayang. Iya. Ora iki lho, cek dinas. Ya ora. Ngarit maksudku ngarit, ora maksud kowe iki. Oh ya aman. Ya saya tak rampung ke ngarit cek iki. Andaikan malam yang sepi dapat bicara, mungkin aku takkan kesepian. Bisa lah. Nyapa? Iki oke iki nang ndi yo? Tau ini iki ngarit. Tinggal nang omah dhewean. Nggoni ae cek ae. Lah, jare mau ngomong nih ngarit garat. Woi. Mulai ae kopi entek ape. Ngomong mbuh lagi. Mulai oh. Ayo mulai. Lakon. Ini alah apa gean? Ya Allah. Tomat. Nek ngumpani wedhus wis cukup wis. Balik kowe. Ya Mas, monggo Bang Sol. Lulun. Bilak. Bocah-bocah iki nang ndi? Alah. Kopiku dintekne, bedes tenan kok. Kopi sih. Udah tenang nih. Coba. Hah? Yuk. Cek. Bose, aja ngono sih. Piye? Cek nyanyi yo. Aku nelongso Bandung Tresno. Sek. Telepon Primawe apa? Tahu Prima. Salah. Weh, yo iki kok. Ulang. Wes. Kok kayak ngono. Halo kawan. Woi kayak malah guyu lakuane. Usek aja guyu sek kagok laju kan. Ya pas ini kan gerani. Gila.